Wong sakmene mbane sing meriah prok ora kok plek. Bar kudanan nggih Babu nggih. Tapi semangat dong. Coba saya tes semangat jenengan. Tepuk tangannya mana buat Maengkara? Nah, ini nih. Tepuk tangan. Cek. Oke. Sebelah sini bisa tepuk tangan coba. Tepuk tangan buat Maengkara dan Pak Tembus keluarga. Nah. Sak menten nggih suarane nggih. Ampun plek ngoten nggih. Tapi mboten napa-napa matur nembah nuwun. Luar biasa sekali penontonnya mbludak ngantos sak monten katahe bayo Pak Tembus. Tamune jenengan ingkang nyekseni dalu menika anggenipun panjenengan sak keluarga tasakuran bayo. Dan matur nuwun luar biasa. Bapak Ibu, saderengipun ngaturaken tetembangan nggih lelagon kalian kanca-kanca campur sari Maengkara Niken Salindri menika wonten pasugatan nggih menika horse utawi jaranan menika anggenipun latihan sampun 1 minggu Bapak Ibu spesial kagem warga masyarakat dalu menika sampai sindene telusupen barang Bapak Ibu. Nah saiki pun kebal. Oke. Sudah siap para turangga Maengkara Niken Salindri? Wayo. Jarane wedok dalu menika. Aja dhuwur-dhuwur. Yo. Maengkara persembahan dari Maengkara Sarana Sumogo. Yo.
Minta tepuk tangannya lagi mboten. Nah, pripun Bapak Ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Nanggap. Nggih. Kula dongane sedaya warga masyarakat mriki pikantuk rejeki ingkang kathah saged nimbali Mayangkara Niken Salindri. Allahumma matur nuwun nggih. Alhamdulillah saya dalu saya regeng. Ingkang pinarak wonten ngajeng saya harapkan nanti dilemeki nggih Bapak Ibu nggih. Engko lek anak iki usih mudan, engko lek anak orang-orang dikira leng ya. Engko hati-hati, kok anak sing gremet hati-hati dan juga dihimbau kepada masyarakat yang hadir tolong nggih napa perhatikan barang bawaan Anda, tolong dijaga barang bawaan Anda karena yang hadir pada malam hari ini luar biasa. Barang berharga tolong di napa niku diopeni, digandoli sing tenan, putra putrinipun, bojone barang digandoli ya. Engko lek petuk mantane ning kene ucul ngoten nggih. Matur nembah nuwun. Nggih, kala wau sampun ngaturaken inggih menika turangga utawi jaranan saking kanca-kanca Mayangkara Niken Salindri niku wau permintaan saking Pak Tembus ugi Bu Sri sak keluarga harus ada jarananipun nggih sampun dipun